Alhamdulillah guys, kiwayahe sarapan jam 10. Jane dhisik mau bar sarapan, tapi iki wis lesu nah guys. Kiwayahe cara makan siang yo urung jame. Yo sarapan ya, jek jam 10. Alhamdulillah dhisik wis entuk 4 karung. 4 karung. 4 karung e kok. Alah boyak, Mbah. Lho ngono, kok yo bersyukur ponakane ki entuk 4 juga. 4 karung kok negel. Musuh-musuh wong ya. Entuk 4 karung ya disyukuri. Wirang ya. Bisa akeh aku lonjat untuk 40 wesan. Kok pira-pira iki disyukuri. Nanti aku kan aja sih kok ngurusi awakmu dhewe iki. Masyaallah, ora aturan kene to. Ketamu lho ora aturan kok. Ndi sendoke? Sendoke ceretek. Diopeni. Apa ya enek wong cak jagung selopan, sepatonan. Wah, jan. Ayah, Mbah. Gimana dia takon semaku tak gendong to ora. Alah. Wes semaku ta. Kok kuat gendong aku ae. Ayo Mbah, tak sarapan. Apa tau? Walah, Kamang ngirim banyu mang wong isoran. ngene. Ana dokes e. Nek ngene sih, alah aku tak kabeh goblok. Teko ya. Tak mandok aku. Lha iki gopak kene kabeh to ndek mang kok. Ngene lho aku tak nggo sego, jane enggak Wis, Sar. nggo. Tak mek sik, Ya. tak mek sik. Arek kuwi akeh oleh. Wis. Monggo guys, madam guys. Karo sayur. Tuun. Kawan kerupuk. Kok ya kok Ayo. Foto wagi sih. Mutuk kira iki lan terus iki mutuk lho kabeh. sayur apa nih sik sih? Lah ki ora mangan yo malah Kayak dhuwur neh. mutuk kabeh. Mbak kabeh. Guys, desa iki mangane keri, ndek esuk ki para rombongan iki wis ndek esuk mang jam 9 mang. Iki wis keri. Wes sampe dhewe mutuk wagi kok. Mut gatel iki. Iki lho jangane kayak dhuwur. Alah, ora do mangan kok wong sikut tok. Mangan sampe inggo parake ning dhewe dhewe. Kalau Betul, mengisor ana apa? masih ah. Ini kali ini. Ini masuk. Yes. Lesu, tapi iki pengene ngombe ae, dadi ndredeg kok. Oh iya, lali gak salam, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madang siang, guys, makan siang. Karo sayur. Bang sayur apa? Telur. Oh, gak maksudnya ampasnya kena. Ora apa. Sayur telur, guys. Telur gulung. Sayur lodeh. Mantap. Mak Dian mah yo mau tak kon sarapan. Bene malah diborono. Aja tak kok. Heeh. Mati piring ini. Pak lu kok, Aja tak kek. Pak lu kok. Ini YouTube kan terus kawin kok. Heeh. Wong loro ya. Aku rolas iki. Mbak Panduk betul-betul. Ngene. Heeh. Aku untuk rolas iki. Yuki malah kok betulah ya. Yuti kok patok. Yuki. Yuti. Ya kok tak aku. Ah. 8. Main naik 10 mesti kenek nah tak jamin 10 Betul ribu. ya. Kuwi harus bola. Wong tempat-tempat awak. Wis ndek mesti. Kayak kan tak bar. Heeh. Ndak sore om. Ini gambar kok HP. Tak petak. Kaling-kalingan iki. Nek kerja borongan ki yo ngene iki, guys. Mame gak iso bareng. Tapi nek
kerja harian. Kuwi cara istirahat itu yo istirahat kabeh, mame bareng. Tapi nek burungan ngene iki wis walah mangan yo cepet-cepetan ndang. Buru wektu. Juga hitung. Gua hitung. Ini mana tak sekeri, sini mau betak sekeri. Mani enak. Aku ki setiap ngan ki nggawa sego, tapi yo kadang gak kepangan. Nah, Ini pisan bawa ngene wis. Ini kayak lele yang mana? Lele malah musuhku. Tak ngono. Aku kan apa? Coba porah di sana. Mbah. Beli wong anu kae. Mula. Hmm? Mulaan. Bekuan. Mulaan. Yang dua ya. Kafe bukan. Ngono kono ape. Gune kono mang gune wong sak ndi? Bekuan. Bangklean. Iya bangkean. Patenane sih. Ape ngene lilik ape. Ndi? Lilik mulus kuwi. Lukar tapi. Ndi? Iki ya. Sire siren. Iki ngene siren. Oh, ora. Iki wae man. Itu le wae. Nah guys, untuk yuk lanjut nah yuk. Wis guys, iki bar mam dhisik wis karek ning gubuk dhewe. Bature do padang kleprut sepi guys. Karek ning gubuk dhewe. Nglarani awak guys sambukanku ngos-nges walah. Tak imbuhi sak karung kas ngono angkitku ki. Entuk 5 karung. Karek wong ngusung guys sabene rame nih. Imbuhi sak karung kas tok 5 engko terus pindah sing lokasi kono guys sing ndek mau pindah sing dhisik ndek men tau melok icir dadi yo cek mlaku nah engko masih sanek sedina ngono. Aku mangan sik Mas leren lho lah wis bar kok ndek rene heh. Lah, sapa Samsi nusul rono mak gak Uman? Berarti kene pindah rono. Ya yo gak mangan sik. Nek tolong lek sesirep ditutupno dhewe wong ngene gak ngalah. Ya wis. Ya wis ya ndang mangan ndang ayo ngalah nyulo. Wis bar mangan. Lah yo wis to Samsi aku kowe ndang melok rono apa ora? Nek rono ndang rono aku ape ambekan sik sih aku ngono. Ora ambekan nek mengkis ki kok aku ngono. Ndang mangan sik. Aduh mangan aku bar mangan wis. Wong nggo banyu es, walah cocok kae. Ning kene ra nek banyu es sik. Munggah kene klo walah. Walah aku mang yo rek kok ngisor mang. Munggah ketik-ketik jangan iki lho buka. Walah Samsi sambate. Sing kudu muntah sing sirah bileng wetenge senep lho. Piye lho ngono ya mengisor neh. Lek ngono semaput ra kapok aku ngono. Anu ning awak loro iki koyo wae elek pri. Pas nganu jagung kayu ngene iki ora panas tapi iki ning awak to wah ya sambat tok kandhane Pak D pas ning gone Mas Arif kok yo ngono walah pas ngejek tangane gluyembyur sak jendikan lah yo ya kalau nganu alah sakmono kae sing ape mangan sapa wegah mangan yan imbo sak entong kula rantek sing aku mlaku rono aku entuk 4 tok. Aku entuk 6. Lah iya bature do entuk 6 entuk 5 aku wis entuk 4 tok e. Disup
disyukuri ya guys, mergae saintuke. Aku ki tarah yo mergae ku ki ora cepet, alus. Kon gredak-gredak kaya wong-wong niku yo munting. Kapan tak wis munggah? Ketoke urung. Hah? Gong. Gong ya. Ono dawa rek ngisor rek. Mas juga ketok Tapi aku nganu. Nek cara menawa nggone ki mang lopat nek njupane aku ketoke kok soangku kok aku. Nek nggone Mbak Parono nek gedang-gedang kok. Cara mono. Lho kuwi Pak Edi nek ra timbu iki piye le? Kowe bar mangan. Ah, ya sak entuke kae piye kae ceblok. Apa timboi? Apa timboi? Samsi kemang tak kon nutup nang ndrong moh iki krupuk iki. Kaya mlempem iki engko. Ciblok apa piye jeng kowe? Gak ya? Apa timboi dipakno kono paling. Lek but apa lek ngadi iki? Ngadi. Lek but mang sing anggek ngalor mang. Apa timboi apa? Ditoto neh kae. Ya Allah, talaran sik guys, laran sik. Wis kene pas munggah. Alhamdulillah guys, iki ape diterno mbahku mulai teko kene sampai tekan ngisor kono ku sing menggok rono iki diterno Mbah Samto. Pak Lekku guys. Iki Pak Lek iki adike Mbah Kung. Nah, ora Mas. Tapi lho aku ki krungu Mbahran tapi wong wis balik oh. Gak rene. Walah Mbahran ki gak rene. Ning kulon. Dalan. Wangi Apa enggak metu wis Jeju? kile Mas aku juga kaboten. Apa metu ndi? Lah kaya muter-muter sambil. Nganggo montor metu ndi? Saiki takon terobos kene iki lho, Dak. Lah iya dono dalane aku yo ora roh. Mbak. Tak isa Mbak to. Kok balik yo rono neh. Balik rek wong karek kurang meter. Lah iya Yan kowe tas bung-bungan apa nindih Yan? Nek tak melok rono Mas Jote balik ning mulai dah sambin nah itu kok. Ora. Lho kuwi tok pinggir kali montore nggone ronggone padi gubuke kuwi lho. Lah kuwi tok etane kuwi rik. Lah kuwi gak karek ngulon sithik gangan nggone padi karo jasmin. Iya tuh. Ya kuwi tapi nek saya kan penak metu kono. Ya aku mbek Mak Edian kok enak aku ora mbok dono ya ora roh, Mbah. Ketok kuwi yo mlane kan. Ya. Ndek iki jane sampe ngajak aku dijak njujuk rono ae jane kok ora. Nendi? Iya aku roh nek sing kok kene kan gak roh, Mbah. Ayo. Iwang gotas lho, Mas. Pindah nggon, guys. Ngeleh nggon, bismillah. Ki aku nggo sak 10 ki kok gak yo ndak ngentekno, Jung. Kayak wangi kok. Lah yo, sing penting digowo. Dadi bangane kurang. Lho gak mbok gowo kowe ning nggo ngarep ngono. Sake. Karek, ndangku teko kono bareng apa ora engko Oh, alah kaya bangeten diterno Mbah To, guys. Jenengan kae kok. Terno Pak Lek DC sampai tekan kene. Mau cara mlaku ngono Mbah entuk separo burung lho Mbah, mang tenan kok. Lah ndi nyabrangku ki? Kali iki lah. Walah Mbah To gak mau gendong nang Mbah To aku. Ya. Lah sepatuku yo teles kok Mbah. Iya, cabrangno debok ngono lho. Endi nggone Mbah Randi kae ya? Kae apa sing ndi, Mbah? Kono. Kono. Niki wong babat tebon ki abene. Lha wong ngene endi-endi yo nyabrang kali ngene rek kon ki mang Yan cara mlaku ngono paling wis. Montore kayak kene lah. Kowe engko metu rene neh, aku tak metu rono. Lha yo. Kape dipakno debok Mbah To kalau guys nggo nyabrang. Oh alah matur nuwun lekku. Punakane diopeni. Diterno sampai teko kene. Wis roh nek punakane mlaku rek.
Mang Mbah To kan tukang jahiti gabah ge, jahiti apa jagung. Jadi ndeke iso ngerono rene. Sing ndi? Alah kuwi nggone gubuke lek Mbah Samini iki ya Mbah sing kebanjiran kae. Gubuke Samini. Dudu nu kok yan. Dudu. Kurang dawa. Yalah si anu kayak ngene lho Mbah nggo pelompatan loro ngono ae genah kok. Oh alah perjuangane guys, kuwi nek gubuke sapa kuwi kok. Kayak layar muter mupeng. Ngene iki mang kocek gak ya wis entuk rongsa keneh ya. Kakean perjalanan. Lah iya. Kowe entuk swidak lah aku 40. Alah ya. Entuk 40, guys. Alah, 1 2 3 4 arek kok ngono ki ndak. Enten ngono kuwi. Alah. Wong kok iso wis ra sabar kuwi kok jum. Ki lho dikek numpet Mbah To ki lho. Mbah To yang gak ngedalan aker kok. Wong 1 2 3 4 kok ambles nih ngono gitu. Terima kasih Mbah. Amblek ora, Mbah? What? Kok pas aku nang amblek mengisor, Ayo Mbah. Mas, aku karo di ngono lanting ngono. Ya, Sitok-sitok Yan. Sitok-sitok Yan. mau lanang ya iso. Lah ndek lah Mbah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tanem mah. Nguwat gua garbaku iki, guys. Siratul Mustaqim. Ayo Mbah, aku batang sing tenanan. Halah, ya ngene rek. Mbae kok open jujune leke. Halah, ya. Alah, Aja nggo ponakane jane megah. aja ponakane wegah jere, guys. Yo ponakane yo diopeni Mbah yo pengen golek dhuwit kok. Iki sing ndi mbahne iki? Ngono lho. Kae. Ya para rono berarti. Ya. Wes matur nuwun lho Mbah. Lek ya Mbah nyelukno anakku ya guys. Jadi kan Pak Lek dhewe. Adike Mbah Kung. Adine Mbah Kung kok sing nomor piro Mbah To kuwi kok. Meh rujune tek wong tunggale 9. Walah ngesreng guys. Ngesreng. Pak iki ngetreng omahe apike kok ngene iki lho kaya omah tenan. Gubuk kok kaya omah tenan ya. Lho, apike. Pak iki ngetreng. Iki mbah wong ndi kok Alhamdulillah. Iki mang aja enek Mbah To ngono paling wis bingung yo Yan. Kowe malah ape dalan sing rono mang terus teko ndi Yan? Lah yo. Yo kuwi munggah kuwi rek Jum. Loh, gak ndak kono Jum baune ndi? Rak pilang-pilang kae lah yo. Nerjang iki berarti. Mosok kene dalan Jum? Ayo. Pak aku mulai apa metu jalan. Alah metu kidulan ae Yan penak. Aku maturane ya ben ngomong. Iya kono ku kene bareng-bareng nek tok kidulan kon mapak dinda ombiongan nang genah. Mbah Lani yo do mlaku Adik. Berarti 4 mau rong do ngaleh ya? Kurang cek nutuk memang. Lah ya. Ya lah mbuh, guys.
Nek katanya nyabrang kali kok pengen ketung. Nek kali ya guys. Bismillah, kimbau nek mbok cek endi iki. Para iki guys, cek munggah mendhuwur kalau ketik-ketik. Pas jam 11 guys iki. Panas iki kimpleng-kimpleng terus mlaku kok kene kok kono. Mang aja diterno Pak Lekku ngono paling mbah wis teko nggon mbah urung iki mang. Indrejek ning dalan kono. Awas. Piye iki? Nerak-nerak alang-alangan awas lho Yan, sikil lho Yan. Hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim ya guys. Piye Yan aku mang kok lanteng sik ngono Yan, gak iso Yan. Ora iso. Lah piye wong ngene rek ombuke. Nek gak mbok tiblok apa ora iki engko yo. Saku engko Pak Edian kamang. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ya Allah. Awas lho iki blokar lho dirine wakeh iki. Dek. Wong iki wadire ora dalan, guys. Cuma kok nerjang. Sing edak ya kene. Telo gede kok ngene ora dijabuti. Allah ya Allah. Lah iki telo kok ngantek sakmene gedene. Tapi tawak kuwi Yan. Tapi yo mbah ngene sapa yo, guys. Ora roh yo ora wani. Njaluk ngono. Wae wong. Dosa untuk bedhekan. Mbah ning ndi? Kuwi ploso kuwi lha yo marani ploso ka lho. Njup ning sor ploso. Gubuke ning kono, Dik. Engko edak-edakan ploso kono ae. Nah aku tok wis. Kaya ngene, guys. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya, Larane sar gedang. ayo munggah. Rasane ning dodo kok. Kotekan, guys. Kotekan. Alah suket tok karek. Ngusiki kok ngene, suket. Suket tok dhuwure sak dengkul. Bature urung bar, Mbah. Iki Pak Ane bar adem. Wis ditutupno dhewe jare. Aku tak giop sik ya, Mbah. Aduh. Mbah Lani, guys. Mbah Lani iki gak melok sing adoh iki. Dadi njucuk sing ngedak kene sik. Ayo, Yan. Karek munggah sedilo kok. Karek munggah rene kok. Si aku tak liwat. Tak liwat aku. Ora aku ning gubuk ngono lho. Ya apa gubuk Lho semua apa? di kono kok. Masuk. Mbah, tasem mbok endi Mbah Lani? Ya wes tak kayak kene lah. Nyetel lagi. Ora nek gubuke, guys. Ya wis. Ngene ae. Dicuantelno gedang. Wes, Kerangkangnya tek wakil kan. cantelno gedang kene. Ora ndek gubuk. Yo. Klangrange agih. Iya Mbah Lani ngomong-ngomong klangrange agih ngono.